Pak Cahyo wonten Tasikmadu nggih. Nuwun Sherlock ngeten. Nuwun Sherlock lokasi menika. Oh Sherlock. Oh nggih nggih. Matur nuwun Mas Henry. Ngapunten lho kula makili dumateng Mbah Marijo. Nggenipun nggih namung rupek ngeten iki. Mboten napa-napa kula malah setuju niku wau malah swantenipun gamelan saged menyatu nggih. Kempel ngoten nggih. Nggih, sae menika. Nggih ning mangke yoga-yoga ngantuk lek ngeten iki. Mboten. Nggih. Mboten. Nggih, nggih. Lajeng kula nuwun nggih Mbak Marijo. Mbak Marijo panjenengan tepang saking pundi? Mbah Marijo menika lenggahipun lak wonten ing Celep Kidul mriku tangga kula. Oh, tangga nggih. Nggih. Niki kagungan kersa menghitankan utawa sunatan supitan putunipun. Oke, kalih. Kalih, Oh, kembar. Kembar. Oh, kembar. Oke. Kembar napa Kang Adi? Kembar nggih. Oh, kembar. Lah cara Jawa Timur ngoten pamane sing disupitne loro niku wayangane nggih rong bengi lho cara ngen kula mrika. Lah nggih, janipun. Cara Amerika menika lahir pun prayogi. Pripun? Lahir pun prayogi pun alhamdulillah ngoten nggih. Menawi wonten Amerika supetanipun pas di pada lahir. Jadi lahir pun prayogi. Niki malah sisan gawe kula nyun prisa, dinalak piyai Amerika. Nggih. Napa leres? Walaupun non muslim di Amerika juga ada piyai kakung yang supit. Sedaya, nggih sakmenika sedaya. Walaupun bukan Islam. Nggih sedaya. Alasannya apa niku? Kula malah kirang mangertos ning kula kinten niku wau kebersihan niku wau. Bersihan nggih. Nggih, kadosipun soalé menika sampun menyatu dengan proses lahir. Menawi lahir, menawi kakung nggih langsung ngeten itu. Oh ngaten. Dados jenengan nganti memilih Pak Wakidi dados garwa panjenengan mergo golek sing wis supit mendhi. Lah mboten ngertos mboten ngertos malam pernikahan nembe ngertos. Oh nggih. Selamat malam Mas Gabriel. Sugeng dalu. Ya Bu Cangi. Sugeng dalu. Jenengan ya wis supit jenengan. Terima kasih. Iya. Ini luar biasa ini acaranya. Ya. Iya, selamat ya buat keluarga ini yang bisa diundang sama gamelan sama wayang. Nggih. Itu luar biasa ya. Hebat. Di Eropa tidak begitu ya. Kalau ada acara tidak ada live music ya di sini luar biasa ada. Ya terus kemarin ya tepuk tangan semuanya ya. Hebat sangat. Acara ini luar biasa. Kemarin kita di Keraton Mangkunegoro. Nggih. Karena ada acara yang sangat spesial, kreasi dari Mbak Penny Chandrarini. Oh nggih. Niku adike bojo kula. Terus ya hari kemarin. Terus malam ini ada pentas wayang kulit di desa sama kakaknya Mbak Penny ya Bu Sukesi. Terus dari keraton ke desa tapi senang sama Mas Gabriel. Ya. Bukan Bu Sukesi. Bu Sukesi. iya. Dengan sinden Ibu Sukesi. Ya tapi itu Sukesi tapi sukses juga terus itu suksi. Amin. Nggih. Selamat ya. Nggih. Luar biasa. Nggih. Gimana? Asli dari negara mana? Biar orang sini tahu. Oh ya, saya asli Belgia, Eropa ya. Ada banyak yang Belgia iki karo ndangkrong pundine jenengan. Banyak tahu sampah bola di Belgia, terus sepak bola. Sepak bola, terus ada coklat juga. Ya, itu daerah itu enak. Iya, terus sekarang ada dingin, tapi enak juga. Yang membuat Mas Gabriel itu nyaman, kerasan di Indonesia itu apanya? Wah, ada banyak. Sambal. Wah. Ada kok Belgia golek sambel. Sambal. Jajan pasar ya. Apa ya? Sekarang ada semua di Indonesia. Dulu kita kangen sama roti atau apa es krim Itali. Hari ini saya coba es krim Itali sangat enak di Solo. Terus apa lagi ya? Semuanya makanan semua enak.
musiknya luar biasa, Nggih. ya, Iya. wayang, gamelan, musik apa saja ya, rock and roll, ya, Iya. campur sari, nggih, dangdut. Waduh. Ning kula gumun, jenengan ada-ada king Belgia tekan Indonesia kok gur goleki sambel iki lho. Sambel karo apa, Mak Karo jajan pasar. Ki cetha lamun ta wong manca sing golek ngirit iki ning kene, Nduk. Iya. Wong jajan pasar karo sambel. Coba Mas Gabriel, saya minta jenengan kan ahli musik, ya toh, musik barat. Coba ini teman-teman Madangkara ini dikomando supaya melantunkan tembang apa secara improvisasi, secara spontan, kira-kira bagaimana? Ayo, monggo. Ning nyuwun sewu nggih Bu Canggih. Nggih, Bu. Niki dalu menika sing ngastu kethuk sinten nggih. Sing kendhok. Mboten kethuk. Oh, kethuk toh. Kethuk. Nyambi niku Mas Nova. Mestinipun bangga. Niki kalunge Mas Gabriel kethuk. Oh, kethuk. Mbok kapan-kapan bandule ganti jaipong ngono. Ayo nggih. Wah, apik kuwi. Wah, ila tenan nggih. Siden-siden sok gawe ngono ya. Kabeh nggih kethuk kabeh. Ayo. Apik. Kethuke malih telu jere kanyole. Lambene wae. Mas Gabriel boleh berdiri memberi komando kepada teman-teman boleh. Nggih, Apa-apa. Oke. Kolaborasi ini musisi dari Belgia melawan sawan. Awas jelungup engko. Itu minor. Ada mayor, ada slendro. Slendro. Ya. Ayo, melu ta. Nah, ini konser No. Belgia dan Ini bukan, Jawa. ini oriental ini belly dance. Enggak. Begitu itu jazz. Ya pokoknya sejenis cokean lah iki. Ya. Pino minggu sing tak tunggu. Ya, bagus. Ini lagunya Ibunya Ikan namanya, Ibunya Ikan. Ya, mari. Terus La maman des poissons, elle a l'œil tout rond, on ne la voit jamais froncer les sourcils. Bagi C'est omong apa petit, to, Brian? elle est bien gentille, et moi je l'aime bien avec du citron. La maman des poissons, elle est bien gentille. Maksudnya apa maksudnya? Ibunya ikan, dia baik-baik, dia tidak marah, tidak pernah marah-marah. Nggih. Ikan-ikan tidak nangis, tidak, ya. Terus ibunya suka anak-anak. Ya. Terus saya juga suka itu ikan-ikan, tapi pakai jeruk nipis. Kuwi panganan kuwi malian. Ibunya ikan kalau bahasa Belgianya apa namanya? Ibu, la maman, mama, la Oh. maman. Oh, des Lamamo. pois- Itu ibunya ikan Lamamo duwe anak jenenge ikan Sulomo itu toh. Enggak pernah marah ya ibunya. Enggak pernah. La maman des poissons, poisson itu ikan. Oh iya. Fish. Sekarang anu Mas yang populer, jenengan kan sering nembang itu toh, mentok-mentok itu toh. Oh ya, itu Aransemennya tapi itu digarap. bukan ikan itu. Ya mentok itu bukan ikan. Itu bebek ya. Bebek, mentok ya mentok kok bebek piye toh. Bebek digoreng. Iya. Ya, boleh coba. Tapi ada sesuatu yang spesial buat gamelan ya. Ya. Moyo ojo kapak jus. Ya, moyo ojo ngedok. Moyo ojo. Alah hal kuwi mbok yo aja ngetok apa? Oke. Mbok yo aja ngetok. Ayo. Etok. Ayo. Etok. Mbok dadi pas cakepan mbok yo aja ngetok. Ojo ngetok.
Ya, terus ya. Enak-enak ngorok ya. Iya. Enak-enak ngorok. Ya, seperti rock and roll. Enak-enak kapak jus gitu. Ingat ya, itu penting. Ya, ini versi Belgia. Ya. Made in Belgium. Iki janjane anake sapa to iki kok iso? Jadi ada dua ya, yang satu mbok yo aja ngetok, diberi tekanan sini, jenglengan. Nggih. Heeh. Nggih. Sama? Enak-enak ngorok. Oh iya. Iya. Ini penting sih. Iya, wah. Iki angel ngungkuli laler meng iki, ayo. Itu tradisi baru. Oh iya, siap. Karena tradisi selalu baru ya. Iya. Iya. Dibarui. Iya. Terus saya sebelum nyanyi saya minta tanya ya, Ya. Pak Dalang. Siap. Katanya Pak Dalang Pak dosen ya. Iya. Tapi punya murid-murid dari luar negeri. Ada. Betul. Ada Tapi- cewek di semester 1 tuh 4. Oh ya. Iya, Oh, 4. tapi mereka bisa ngerti karena saya tidak ngerti ya itu. Enggak. Apa, Dia bahasa itu enggak Jawa? bisa bahasa Jawa, Bahasa Jawa. enggak bisa bahasa Indonesia. Saya juga enggak bisa bahasa Inggris. Oh ya. Akhirnya ya diam aja. Bisa apa sih? bisa ya. Aja karena gue bener kula ngomong yes, oke. Tetapi saya sangat senang datang ke Solo dari Jakarta, tinggal di Jakarta. Saya Ya. juga ngajar anak-anak di Jakarta. Tapi kalau saya di sini, saya sangat senang karena bisa mengerti semua. Karena ada yang penerjemah yang luar biasa itu Ibu Dr. Kitsi Emerson. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Bu Kitsi ya. Jadi pesan-pesan moral yang ada di wayang diterjemahkan oleh Bu Kitsi Ya. sehingga bisa dipahami oleh Mas Gabriel gitu ya Bu. Menika Bu Cangik senadyan tebih ning kula nulis wonten laptop. Nggih. Mas Danang ngertos pirsa. Kula Nggih. nulis wonten laptop, terus Nggih. kula screenshot. Nggih. Kula kirim WA Mas Gabriel. Mas Gabriel Nggih. maca, Membaca. oh kerisnya Prabu Salyo Ical ngaten. Oh, nggih nggih Ya, nggih. oke. Komunikasi saking tebih. Oh, nggih nggih nggih. Mau anu ya juga diterangkan oleh Bu Kitsi bahwa keris Mondoroka yang bernama Kiai Udan Mas hilang, ternyata hilangnya ditemukan di Silir gitu, diterangkan mboten. Betul. Betul toh? Terus Ketemune ning Klipian. awas Pak Dalang karena Bu Kitsi bisa terjemah semuanya. Juga kalau bercanda, Ya. bercanda sedikit nakal-nakal gitu ya. Dia juga ya. Sampun. ya. Terus saya pikir, Sampun, oh sampun. ada Komen ya mawon. di Indonesia ada juga ya bercanda gitu ya. Oh, banyak ini. Bercanda banyak itu Yogo sama sini bercanda akhirnya sungguhan itu banyak juga. Karena wayang itu kita senang karena wayang Ya. itu bahasa manusia gitu. Cerewetnya, cerewet. Gimana? Cerewet. Cerewet. Oh iya. Panjen yo mentok kok ya. Oke, Mentok-mentoknya gimana? mentok-mentok. Oh, Ya. dicoba no. Oh ya, dicoba. Terus saya cuma mau bilang nanti akhir bulan Oktober ada seminar di Gria Seni Ekoloyo. Ya, tanggal? Pak Dalang Cahyo datang sama murid-murid. Ya. Kita senang Ya. mengerti wayang, senang wayang dan menjoget. Ya. Ayo. Kita tak omongi, bae wong luar negeri nek sing duwe lara omong ya. Omong. Monggo Pak Slamet, monggo Pak. Oke, Terus Pak. Ayo. Monggo. Ya siap, nanti kami akan datang sowan di Sanggaran. Tanggal undanganipun mangke wonten niki Siap. DCI. Tanggal pinten to, Bu? Tanggal selangkung Oktober. Oktober. Prei ya Bu Kesi ya. Oktober. Siap, insyaallah Iya, prei. ya, datang. Nggih. Biar senang. Ya senang. Nggih. Asik. Nggih. Monggo, mentok-mentok. Introduksi. Introduksi. Intronya gimana? Boleh, gamelan dulu ya. Oh, srepek kok. Mentok, takkan dari sakson mampu
The Beatles. Mentok mentok mencok takkan berani sesalammu hanya sini koyak Tepuk tangan untuk Mas Gabriel, luar biasa. Wah, dan elok. Elok banget ya. Dadi sinden-sinden iki aja Jawa banget ya. Mencok. Mencok ayo ngono kuwi. Ben kaya Mas Gabriel ayo. Pak Dalem. Dalem. Nyuwun sewu lho. Apa? Iki kula nggih Mary. Anu Bukit apa? sih nggih pinter nembang swantene sae. Nggih. Langgam kadung tresnane wah jos tenan. Nggih. Sindenku kalah pokoke. Heeh. Coba no. Nggih. Mbak kula kangen nih Mbak kalian jenengan Mbak. Catetane mboten Oh, kula pados nggih. Iki wadah sendirian catatan kathah mriki. Ayo. Catatan bumbon barang enten enten mriki Bu. Nggih. Mas Gabriel makasih ya Mas ya. Luar biasa. Wah elok jenengan luar itu. biasa. Dan Madangkara saged ngikuti Nggih. niku angel. Nggih. Kreatif ugi. nggih, lek ngikuti Mas Gabriel po enak banget. Lek ngikuti kula malah sosok angel malan ayo. Arep tak omongi Sri Kuncoro dhek Sri Katon malan. Lagi niku. Slendra Sanga, Kadung Tresna. Men Ibu Kitsi kok Sukitsi ya. Alit-alit niki. Non? Nggih. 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 Loh, lah napa kaca tingale sami? Nggih. Pun to mendhi kecandak yen jenengan. Ya, monggo. Nggih Mas, pinten Mas? Anu Mbak, umpami Putri Gunung. Oh, Nggih. siap, nggih. Pareng nggih. Pareng, nggih. pareng, nggih, Nggih, nggih. amit Mbak. Nggih. Nggih matur nuwun. Nggih, nggih. Anu buku kula wonten mriku ning Mas Kapuk. Nyuwun sewu buku kula sing cilik sing Nggih. sing biru nggih. Nggih. Putri Gunung iki sing anu saya si putri niku to. Sanes sing Sanes, anu nggih. sing langgam lawas niku. Nadiana. Oh, alah nggih nggih. Bocah gunung nika to. Wah, alah tak kira saya si putri. Ayo. Si putri sinden panggung. Ayo. Datang kemari menurut panggilan Kang Mas. Ayo. Pak Marijo. Ayo. Si kethek putih. Tak keplak ndasmu ora karo. Guyon nduk. Ayo. Pun panggih Bu. Sampun nggih. Ah, nggih. Putri Gunung. Ya, mangga. Nadianaku bocah gunung coba ngeduh ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen
Wah, mboten napa-napa, entah sik jos sae ngoten no. Kula noleh teng Pak Wakit iki. Wah, sik masuk iki. Apa kowe ra kelingan Kanca-kanca tepuk tangan untuk Bu Kitsi ya. Tersembah nuwun Bu Kitsi. Sakderengipun pinarak kula nyuwun prisa setunggal Bu, jenengan mesti ingkang pirsa. Kula niki asli saking napa niku lubuk hati saya ingin tahu. Niki lak wonten berita, mugi-mugi mboten salah. Danau Toba Indonesia kita sudah mendapatkan penghargaan dari UNESCO gitu. Dan itu mendapatkan kartu kuning karena kurang dirawat atau diperhatikan. Tempatnya menjadi agak kotor atau kurang diurusi lah intinya gitu. Wayang niki napa saged mangke entuk kartu kuning, kartu merah ngoten niku? Kula mboten patos ngertos sanget ning miturut menawi mboten kelentu nggih. Miturut Profesor Sumarsam saking Amerika menika saged pikantuk kartu kuning menawi inovasi mboten napa-napa. Menawi komposisi mboten napa-napa, menawi limbukan gara-gara panjang mboten napa-napa ning supados lakon utuh dan nilai-nilai moral dalam lakon tetap wonten. Menika oke, tapi kalau menjadi satu entertain mawon ingkang mboten wonten pesan saged mawon pikantuk kartu kuning. Nggih. Dadi upamane mung sewengi mung limbukan karo gara-gara tok mung gojek kalih lagu tok bisa mendapatkan kartu kuning nggih. Menawi mboten kelentu. Wah, nggih. Oke. Tegesipun kula lan kanca-kanca pedalangan lan sedaya para warga masyarakat gandeng wayang menika lek sedaya sampun prisa pikantuk penghargaan saking UNESCO sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia tak benda. Ayo dijaga bareng-bareng aja nganti penghargaan sing luar biasa iku dicabut saka UNESCO. Oh ngono. Nggih, inovasi menika sae inovasi napa mawon dalam lakon dalam inovasi limbukan gara-gara ning ampun mboten ngantos mboten wonten pesan-pesan utawi filsafat lan ingkang wigatos. Wah, nggih. Mawon. Matur sembah nuwun Bu Kitsi nggih. Mas Gabriel matur nuwun saged pinarak malih lenggah melih nggih. Nggih, luar biasa. Pak De Wakidi matur nuwun sehat selalu Pak De. Men iso ngomong karo generasi kok. Ayo. Dari sinten iki? Bapake El Cino. Nggih. Bapake Alcino nggih. Nyuwun gending ireng manis. Kagem Bapak Indratsah sekeluarga. Nggih. Mbak Tutik. Ayo, Mbak. Nggih. Goleke sinden sing ireng manis. Ayo. Ayo, mencok. Saya sudah kayak mentok kok. Selamat malam, pripun? Nggih, selamat malam. Mau awan kita ndelok story ini Caca sampean nggambyong ning endi mau? Oh, teng Karangjati. Mambengi tanggapan saiki nyinden meneh. Wah. Awake muga-muga tetep sehat ya, Dik. Amin, sehat selalu. Ayo. Yang penting tetap semangat. Nggih, ya dipinangkani pamundhute Pak Alcino ki ngersake ireng manis. Wah ya yen Mbak Tutik genah merantasi. Jos iki. Monggo Cak dipun aturaken sareng-sareng dados. Oh
Terima kasih Mbak Tutik. Wah, tujune kok enek Mbak Tutik. Pancen nggih njagani tembang-tembang sing seragenan ngene iki sing iso ngrampungi Mbak Tutik. Kabeh tembang seragenan dek iki pangan. Ayo. Elok tenan. Mula ya diwet-wet, dieman-eman. Muga-muga awet urip. Ayo. Dongaku apik lho, Tik. Ayo. Awet urip sehat, ngomong karo bojo karo anake. Sing ngomongi malah bojone ngomong Tutik kuwi. Ayo. Wong wedok mamah kendali kaya jaran ucul kok. Ah iya, ben pancen duwe watak dhewe-dhewe kok. Yen ra ngono kuwi dudu Tutik. Ayo. Ayo, Niki tak omongi salat to, Tik. Sok elek wis tuwek, Pak. Ayo. Lah iya wis ben ngono ya. Ayo. Saiki genduk lintang karo genduk. Wah, iki suwira pethek. Aduh. Wanda. Ayo. Gendinge Wandali. Jawa Sunda Bali. Wanda kok lama tak jumpa kemana aja loh. Ayo. Ayo. Yo berdiri cah loro berdiri yo lintang karo Wanda iki. Ricik iki cah. Ya ngadeg, Nduk. Ayo. Ndah. Piye kabarmu, Nduk? Nggih, dalem, Pak. Piye kabarmu, Suwira Petuk? Alhamdulillah sehat. Kok malah saya pecah pamore itu saiki? Pripun? Tambah cantik ngono lho, ora. Napa Nggih. Baik-baik saja toh sampean? Nggih, alhamdulillah baik-baik saja. Syukur. Tetep romantis toh? Napane? Sing romantis Hidupmu. Napa? Oh, alah nggih, tetap. Nah, syukur. Tang lintang. Nggih, Pak. Ayo, awakmu ora duwe pacar, Nduk? Dereng. Ah, wis apik. Pancen tak kudang-kudang ki sinden kuwi aja nganti duwe pacar. Nggih. Sing sik perawan, aja duwe pacar, engko sing wis duwe bojo piye carane ndang pegatan dadi rondo. Ya aja kaya donga elek ora. Sampeyan tetep sekolahi sing fokus maksude ngono lho. Nggih. Ayo, Nggih, Pak. luar biasa. Wis milih dhewe cah loro sing seragenan apa? Mau ngarep sing alusan wis akeh, saiki ngendi seragenan. Ngarep gelo boleh, kembang rawe boleh, lali janjine boleh, apa? Nggih, niku mawon, Pak, lali janjine mawon. Lali janjine, Lali janjine ndak, Wanda. Ayo. Kaya apa? Ape tadi dikumpliti ya. Dikumpliti. Sing klasik, sing kreasi, sing seger ana. Ya. Mbok dibawani apa ta apa ngono. Ayo. Raketang Pangkur kek, Asmarandana kek ngono. Apa? Nananano. Apa Tang? Pangkur, Pak. Ayo Pangkur, boleh. Ayo. Sing disiki sapa? Lintang. Nggih. Ya, amen. Mingkar mingkur rengok kara wis apik saiki suarane wis dadi. Terus karenan marti siwi hop oper Mbak Wanda ya
Lintang. Mereka tarta pakartine ngelmu luhur kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji Oke, terima kasih. Nah, monggo dipun aturaken lali janjine oleh Mbak Lintang dan Mbak Wanda Mara. Dados. Widiatmo Sugeng Klaras matur nuwun. Hey!
Terus.